Ari Iwan yo panggah roh. Aku ape takon. Iya, takok ket mau bulet jane takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku. Angger turu kok mesti tangane sak sisae dilebokno jero kathok. Oh, alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang dilakukan oleh jari-jari tersebut? Ayo. Kuwi ngene. Nek awake turu, sing ngisor mesti polah. Lah kok nek ra ditekep ya polahe ra karo-karuan lho. Iso jebule kathok. Mosok gak iso to turu sing anteng tangane ning sebelah pinggang kene Ya ora iso kok nanteng. apa ngene manis no kok cewek-cewek kok cewek duduk ni ra iso. Kok mesti brosot ning jero kathok kena apa? Alah wong wedok lho nek turu karo wong lanang, tangane ya mblusuk rono. Anjay.